Membelar lintang tang majita-jita, senantiasa kumelar tanpa bekasan, lumantung tanpa gantian. Bener teman kelawan guratan kali katur kang den tulis para pujangga, menggurat marang godong luntar. Memang kodrat serta tabiat manungsa terkadang berubah, laksana ibarat sekelewang gudung ing pari. Dumati marang ibunda Siti Maimunah sang, entah apa kang dadi musabab, entah apa kang dadi penyebab, setiap sing mempertanyakan sapa kang ayunda, ibunda membungkam seribu bahasa. Ya Allah Gusti kang Maha Kuasa, senajan dilali-lali kan ora bisa lali mine uku, senajan dilali porke mau jadi cerita. Apa iya bener kelawan pangucaping Sutarno wong tua, memang kabeh manungsa urip ing alam donya mesti bakal dijamah marang misteri kahuripan. Ya, mbok menawa dadi suratan kelawan takdir, yen kahuripan sun elang kacung, ora ketemu kelawan Sutarno wong tua, bahkan kelahiran yang sunten kategorikan laksana lahir saking peledakan yang kayu api-api. Ya Allah, la ilaha illallah. Kelawan nampak dening daun telinga, sejuruning alas bonda, ang bener-bener den penuhi semak belukar kang sangat tebal, uga kakayon kang sangat gede luar biasa. Nampak suaraning Dewi Ayu, apa mungkin kelawan kepergian yang sunelang kacung Dewi Ayu menyepionasi, mengincangi kelawan tindak-tindak ini. Nokira-nokira saya menangkan singanan yang kaiwang dewi sarang akwai nok noreng kadi mimi waktu kangoma. Semakin sore semakin parah, semakin parah semakin jelas. Ya bener-bener suara yang Dewi Ayu. Ya ampun, tak ngolah tinggal lor ngidul wong anan ning kene kang melu Dewi ni sayang. Astagfirullahaladzim, bener Dewi Ayu. Dewi pan kakang perlu bersembunyi, pengen beruh apakah tadi tujuan saliramu sayang. Jodone mini amani temen aja ayu kangge mi wanto sendu taiwan mimi wanto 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 mimewanto, mimewanto, aduh sayang.
dunok wayi, dunok wayi, dunok wayi sing paling sayang nok wayi, nok wayi sing paling emang mung sayang kejodohne. Kangge sing dihajar sekeluarga, kangge mas pengantin, sareng ayu pengantin. Minggat sing mah nyewet ngganjeng ibu. Oh, ana tujuane beli nok. Lah. Kita kan sebagai adine. Iya. Wong sayang nek kakangnya. Oh, wong karo sedulur enok ya. Iya, karo sedulurku. Barang jagate bengi. Ning alas pisan. Ning alas pisan. Sejeng ari alas sejeng karo alasan. Ari alasan nok. Ana sambel gorenge. Ana daginge. Ana daginge. Ana kerupuke. Iya. Wow, arikin alas. Ah, alas. Semene wiwitan gede-gede. Oh, semono gede-gede. Wayang sing nonggonane. Hi kuno. Oh. Muter-muter bae. La ilaha illallah. Oke, sing digolet iki mamek. Sini senang kene iki. Isun sing dawuh sampe perdidikan. Lagi apa nih kene? Justru pan kakang sim pengen takon kelawan Dewi Ayu. Padahal kepergian pan kakang blidin ketahui marang Dewi Ayu. Kok Dewi Ayu mengikuti sun sayang? Pengen melu karo kakang. Apa Dewi Ayu suruh kelawan tujuan isun? Pengen takon sapa sing dari kanjeng ramai kan? Iya sayang. Dewi gak pada pengen weruh kanjeng ramai sapa. Tapi Dewi Ayu, Dewi Ayu masih bocah. Urusan ikut campur kelawan urusan pan kakang sayang. Sayang blining deh. Banget sayang Dewi Ayu. Eman blining deh. Jaring pasane daging senajan lara, lamun Dewi Ayu membutuhkan tak seset saking emane sayang. Lamun kakang sayang Dewi, emane ngadi dewek, jangan pengen bebarengan pengen ketemu karo kanjeng Rama sapa. Sayang. Itu berarti pan kakang mau bebarengan kelawan salirama. Tapi apa Dewi Ayu orang rungu sayang? Bakal singgar di alas kota, tutu tempatnya manusia, tempatnya bangsa satu hewan kang bener-bener buas, uga bangsa siluman jin setan dam yang berkayangan. Jadi pri? Khawatir Dewi Ayu, jadi korban, jadi mangsa ning alas kota, pan kakang sing bakal ketempuan serta kehilangan saya. Dewi, pokoknya aja seru-seru. Dewi, aja cakal saya. Rogo kena Dewi, suara sumbang,
sejroning alas kunda dudu suarane manungsa. Semakin suwe semakin jelas dening netra kang tumempel dening mas Kang. Dewi, apa saliramu ora nyawang sayang?